Semoga semakin jaya. Uang kuile, lak jurus mugi api, ilmu mugi oke. Kue kudune apa kaya watu sing dibuat ning kali. Watu kuwi dasar ya arep diumbul-umbulke kaya ngapa tetep nyemplung. Aja dadi kaya kapas. Kapas kuwi dasare enteng. Arep didelep-delepke kaya ngapa tetep. Kudune awakmu dadi pendekar iki kaya pari. Pari kae yen ana isine arep didangak-dangake kaya ngapa tetep dungkluk. Lah ora ana isine arep didungkluk-dungklukke kaya ngapa tetep dangak. Jadilah awak mungkin ditantang wong dan lain sebagainya. Ojo mau tangan ini sik santai bae. Kowe arep dielek-elek kaya ngopo ora usah nesu. Duit 100.000 kuwi lho lita kadane. Arep diindak-indak kaya thank you.
Mongko. I was born a fool, broken.